sayu dhewe iki. Oke guys, selamat sore guys. Udah ready? Lah iya. Kocok. Jadi ngene yo. Gak ki ngene lho. Iya to, lha terus ngono he. Bedok iki asli. Lah iya. Loh. Nek sing belani deh. Nek sing belani. Sing belani Mbah Mur. Iya. Oke, guys, ini menunya apa aja? Ini jan apa ki cabe, ini kacang solo, ini dok bumbu, balur, sego gaplek, sego jagung, Ya. sambal goreng. Kalau sudah ini nanti udah di wrap dulu. Ya, gak ditaruh sini terus di web gitu. Ya, ditaruh situ terus di wrap. Biar bagus. Gimana udah di wrap nak nongkos lagi? Lagi long. Sing tukang ada-ada iki. Berarti wi. Sing tukang ada-ada iya. Lah ya. Makanya aku lah nunggone iki to. Wes ayo. Makanya tak tunggone iki lho. Iki lo persiapannya guys. Guys dicumpi lo ya. Beduk iki tukang rasa apa cita rasa deh. Lagi gak tau poso. Apa? Poso, batane tangkeme rupi. Poso kok kecap-kecap. Jajan dilepek. Loh. Mbak, piye kabare, Mbak? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Mbak Warti sehat ya, Mbak? Aja mbok kayak kono, Mbak, kok nek jipuk angel kayak kene ben kene, Mbak, sing wis. Nah. Iki bilane kok kayak tamune piro, Bos? Piye ya udakara 100. Kasih tamune piro? Ya 100 wae. Engko nek kurang jipuk neh ngono lho. Kok koyo antenan hijab ning wong. Lho. Kok jarine pegatan kok koyo hijab nih. Ki Bu Darsi kae gawe apa ya? Sego gaplek. Sego jagung nasi urap. Sego jagung nasi urap atine bingung girap-girap. Kirap. Pokoknya aku barang wedi kuwi. Lah. Kan iki nek budami. Nah. Tor. Tor Keng. Tor. Tor. Irihna sik, irihna sik. Irihna sik nggonmu. Iya. Wes irinop sik. Engko kena copyright engko. Amin. Terang, kok udan di pangan dhewe kok bingung. Oh, bontot. Kayak to. Endra. Yo. Gak muni tapi ado-ado. Nah, terus, Mbak. Wes, aman. Oke. Dipateni lagune iki. Sik. Nah, iki Pak Jiran lagi beres-beres. Sing mejane bunder kayak kene no. Kene 2. Kene bener 3. Kono 1. Kono 1 kene nggon tamu 2. Ya didep ning ngene lho. Iya to. Kayak kursi. Kayak kursi lha dienggo tak-takan madang kok apa. Kewale Al. Alane ora tau ngatoki to Al. Ngene lho piye? Pasak nak mati bar lambe ya katokan diri kok. Lho iya. Katoke lepas ya. Isane lepas to. Iso. Iso masang wis gak iso. Gak iso. Tinggal. Piye pola ngono. Oke guys. Kuwi samping dibuka ngono kuwi ae. Nek Prima wis teko kae. Mantarmu mbok di. Oh iya. Ya Prima karo istrinya kalau guys. Loh.
Nih golek bojo ya ayo primayaan. Pinter mah wae. Lanang kok. Nek di bojomu tuh mah. Wong wingi jajan kan jejer. Lah ancek-ancek piye ngono? Ancek yang gondo. Gondo biasanya. Nah, aku rung teko ilmu iki. Mentalmu gak kuat. Kok mentalmu juga kuat. Mentalmu ora kuat. Iki lho ngatoki kok ngene ket mau. Karep dikatoki to. Lho, sik Mbak, sik to didelok nganu ki lho Pak Jiran iki lho. Kon jejer sik wong loro. Dhuwur ndi? Oh. Piye kene? Oke. Kayak dhuwure Mbak anakmu Mbak ku nek nganu. Kan dhuwur ya, Prim. Nganune gelaren apa ki jenenge? Nganu kasure dhuwur. Kamarmu khusus ya dhuwur, Mas. Aja ning kamar ya, ning kamarku nggone tamu. Engko celik engko. Anak-anak cilik mosok yo tega men. Iya. Anak-anak cilik yo tega men. Liwat selapan piro? Lho. Mosok lho. Mbak iki arek ora iki. Heh? Junjul. Kira ki telu. Ya. Lor dhewe. Oke, guys. Terus kene dua, nggo. Tak-takan mangan. Yes, ben kono ae kursine wi ben lungguh wong-wong kuwi. Za? Kowe kok gak rene? Nah. Oke. Iya, gua iki. Joget mulai diterne. Oke. Oh iya ning dhuwur lek wong ya lek pandi karo nganu ya. Surata ya. Bareng gurih sih to. Iku opo? Gak apa-apa, Ben. Ki lho guys, ki sane nyono ki. Sapa nyono ki? Son cilik-cilikan lho guys, miniatur ki. Ngomotes. Ki son miniatur. Yono ki sapa? Yono sangik lho. Apa iki? Ya iya sono nyangik iki. Yono sangik. Ari ke sesuk arep mau rene tak jeneng kuwi ya. Ari sangik ngono kuwi. Ari sangik. Arep tak gunakno. Nek rene ku tak. Lah bau. Ya. Tor, Kadek wis nyapu ta, Bu? Rene ya, karo Alan, Rene. Parian, Mbah. Iki nganu, iki apa ki jenenge? Pasaku yang handal-handal ini dari nganu. Senior. Dari Mangir. Nah, kalau ini karyawannya sendiri. Ibu Wati, Ibu Mun. Dolak balik kerjuk murai. Lah piye? Ki sing kuwah apa ki, Bos? Lakone ya. Ki capjay. Makan dulu mie. Paru iki, Bos. Capjay, segera matang. Mie yang Oh, mie. sabjane wis mateng. Oh, mateng. Aku nek ngudek kentane wae ngene, Mbok. Nek mau kok tak ben nyetet. Lho, kalau syuting anu. Ini pasti dah masuk dari ini. Ayame. Lawan. Istrinya diajak, anaknya diajak. Loh, padahal Ala padine trayong kowe iki. Iya cari-cari cocok iya to ah. Sak setel. Wes tinggal. Tambule ready Mas e. Oke nang njaluk bere ramprak kereta. Iki baru ngetok ae iki kok iso. Tak parang lho, bikiran lho ya. Ramadan 3 iki lho.
enggak ya? Ramadan on the road. Kudu tak ya? Iya kaya Ari saya suwe saiki. Kudu tak ini. Ki apa Mbak Win? Kentang. Ini sambal goreng kentang, ini urap. Urap. Ini kacang tolo, ini apa bali ini? telur. Telur bumbu. Bali. Lah sing ukuran dhewe napa nih, Mbak? Kacang tolo. Padha. Iya. Capcay. Ki apa ki? Balur. Balur. Balur iya sego gaplek. Sego gaplek. Menu. Ki apa, Mbak? Jagung, Jagung. jagung komplit, guys. Batiwul. Muga-muga jodan ya, guys. Oke, amin. Ki karo suhune Mbak Win ki. Ya. Seragamnya wis setrika purung Mbak Oh, Win? sudah. Sudah semuanya. Bu Mini njelakno ini bosnya. Wes. Ini ndek meng. Web sini web ya, kalau sudah web. Cari-cari. Wes, itu di. Apa marah ya? Murah. Kawan nih, kali mati nyengkol. Kono ku silene dhuwur kene. Dek nek cepitane sempurna. Apa to mawi kok bahas ini? Oh. Kalau ki nak nggon nyopetno silete diplowot. Jadi lo kawan kita rene kabeh lho. Ini pasukan untuk Indonesia lho. Oke. Jadi aja lah kedua marah nih Mbak. Lah ya kok. Nek kawan ini kan berat nih. Ya dhuwure yo to. Kayak gini kan tuh. Ini tanggal. Mana. Nah, pinggirnya lo to. Wah, ini kan betul kan. Mbak Warti urung nganti to Mbak Yani. Piye Bu, kesel mboten Bu? Boten kesel, badhe jipuk pasti kula godhog banyu. Nah, iki kaya aku ya. Sing pundi to? Ada buat soto yang abu belah-belah koreng sapice Pak. Gak aman. Iya wis nyangking sendok nek. Mbak Luki bagiannya apa Mbak Luki? Nyodos-nyodos aku. Oh. Enak bagiane codos. Enak ya, Mbak? Penak-penakane. Alah, modemu, udah apa nemu? Dulu, Mak. Mak. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Dang, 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 dang. Ben, sawi rut narik tuh. Mbak. Wong tak masak nek gak dirasakno. Yo berdosa, iki wis ngamal ya. Sing masak iki kudu ngrasakno, guys. Ki nang gak enak tambah mbok ujar temen ulah-ulah koyo ngene ya mbok pateni wong ngono. Nek enek sing ngrasakne iki yo gak Gak enak apa-apa. dijat. Ora apa-apa ngamal jariah. Sing dosa yo ben sing wong sitok ae ngono lho. Sing enak, sing menikmati yo ben enak lah mangan ngono lho. Wong ki yo kudune iki Ngono. pokoke yo ngene lep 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 lep. Iya, tapluk. lah Iya. Iya. Nak, Mak. Enak kayak dingin, Mak. Nah, Mak, pisan kas. pokoke dirasakne ngene guys. Pokoke nek gak iso masak gak iso ngrasakne dosa. Ya. Malah dosa ya, Mak. Malah dosa. Wong ra enak apa kakne wong. Yen dosa. Nang ngene iki yo enak. Iya. Wis meneng. Lah iki kon ngrasakne nek Nah. enak. Ya sik. Iya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kudu bismillah. Ya. So
nek gak bismillah. Iya ya, kan gak cerita. Kurang Kurang sin ya? Bisa. Iya, kurang sin. Itu buas. Kurang sin. Buas gula setik. Iya setik micin setik. Lho, nek iki mesti ana Indosiar langsung. Nah iya. Pokoke lah nek poso kabeh sing ngrasakne sapa? Engko nek Tuan Putri, Tuan Kakung nak ngrasakne lho masak gak enak disuguhne wong dosa neh. Dosa. Ngene koyo iki. Pokoke kudu enek sing ngrasakne. Terus getiwul. Terima kasih ya guys. Pokoknya sing menikmati masakane Mbak Manuara sak keluarga. Pokoknya jas gandos. Kotos misor, kotos dhuwur. Iya, apa wih lah? Yo maksud iki nguyuh. Ya. Ngono guys. Iki sego gaplek, sego tiwul nak wis tuwek atine liwung. Muncul teko ndi-ndi. Gaplek ringkilan wis tuwek petakilan. Segone gak usah dintekne dienggo muk-mukan tok ngel, guys. Iki yo masakan akeh Norno tapi Mak Sawi gak suka. Gak suka ya, Mak? Wis tuwek sing dadi oleh kangen kumpul ngono. Gak, gara tayengen. Piye Mbak Win? Lah wong malah ra umum. Nggih, amin ya rabbal alamin. Dunya sampai akhirat mugi-mugi diparingi sehat sak keluarga. Ya segone kayak kene piye ya, Pak? Yo. Anu gaplek karo Oke. anu. Gaplek yo. Piye Mbah? Tariane Mbah? Lah dekne wis tak wengi lho. Nah, krungu Mbah. Sego gaplek, sego beras ini lho. Oke. Saja tuwek awak yakan. Neng gak guyu anakmu ya aman Mbah, ngerti guyu terus loh. Anake ra ro ngono. Ini enak lepas. Aman ya Mbak Win? Amin. Nah ya. Juragan ini. Hah? Gak ya, Ria? Bu, gari sapa wi? Gari Prima kok. Iya, Mas. Gak. Karo. Wis Prim. Dadi paten iki dadi Apa tae? kene. Oke guys, kita lagi siap-siap mau terima tamu. Dulu aku nggak kelambi aja nih, masih ada seragam sih, tapi gak tak gawe. Jadi enak seragam, tapi orang tak gawe guys. Alis kok telepon. Kamu mana tak? Ora mbak telepon video rowo kerja. Udah kerja ya, benar mulai hai. Lah iya nek teleponan aku lah. Nak boleh tak. Kula bikin deh. Iya. Kalau dikit ke sini seragam kau. Sini seragam iki. Ini. Tapi orang tak gawe. Tapi operator. Apa iki seragam iki apa iki aku? Jangan berkat celananan adikku iki. Nak los-losan adikku iki. Masih ya, teman-temanku nanti datang semuanya.
jerawat guys, ngedarani tintok wong. Jadi tak undang apa teman-temanku tak undang harap kak Rene ya terus iya ya terus iraingan ya kok ya suwiram. Lisan sih. Sini ayo kan. Ada saya pas ngene guys, aku arep OTW ning ngarepan.